nuwun lawi nuwun. Mbok pilih niki kripik gedang godhonge tela titik edan sing penting rata dipun aturaken menggahipun Anoman kalian anggota sesarengan Turangga Giri Budaya. Pas. Oh. Sarpo piar kang kantong padang jinglang nekdu swasana wonten sajroning alun-alun alun-alun Ngalengka Dirajaya manweh pas padakno katon indah lan uga katon asli lenggah Ngalengka Dirajaya manweh wah nah ya op op nah katon lompat ana sajroning kraton ya katon petak wujudipun ananging kesit layune coba tak pas-pasake kae sapa pawongan kang tujuan sajroning kraton Ngalengka Dirajaya coba padakno mandeg satriya apa nah lho tak parani tekan kene jebul mlayu mancolot mangetan coba tak tuntutane kae sapa putih wujude kaya ana sajak pawongan ora nrimake aku dingkrak mlayu mancolot ana sajroning kraton Ngalengka Dirajaya manweh kae sajak ruwabang katon anggota ya kaya manggon-manggon tak mlayu kidul meneh coba mlayu kidul ya lah woi pas nah op meh lah wah tak parani ngalor layune ngidul wah pancen kesetenan sajak-sajake kae pawongane katon Anoman kang badhe boyong dening Dewi Sina mandeg dhisik mandeg weh minum sprint hop sajake ora nrimake anggonku lelayonan ana sajroning katon ya anggota kene tuntutana sajroning layon kuwi Anoman adep ana yo wah wah sopo yang panjang anggota Sekti Mambara iki coba gawene gagal kraton Ngalengka Dirajaya aku kepengin boyong Dewi Sinta lan uga bakal tak obong dadi areng hujlah ho oblah ya hey Jos
yuk yuk oh sadake anggota wis ora ngober lelayon kuwe bakal tak laksanake lan uga bakal tak obong sakabehing kraton Ngalengkadiraja dosa muka iya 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 oh iya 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 oh iya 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 aduh rika betanapa bungkus betaiku isi napa rece kum rece kami sewa cakal sadelamane ya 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 aduh rika betanapa bungkus betaiku isi napa hey ah ae anggota rungokno kupingmu bukaan gobokmu sira wani-wani nyulek bendaraku sira bakal tak obong Ngalengkadiraja sakabehing dadi angus dadi areng kerwa waspadakno iki pangucapku yen kowe ora baleke Dewi Sita marang aku iki bakal tak obong kraton Ngalengkadiraja kobong-kobong mas kobong jebul anoman temenan kae katon abang katon geni rasane katon asap tumuju wonten sajroning langit ora kanggo sembrono temenan kaya samane anoman kalau jebul obong temenan sanggup kok bisa waduh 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 heka parat jasira anggungsa sumber
tanding yudha lan wak mambi sigra waspadakna apa kang kawis tara ya iki kasekten mami marangane lena dadya bantane bumi Dewola walik bosok weh Dewa Paduh kaya weh oh kepara tendang kowe aku ngomong kowe wani ngobong alek Diraja weh aku ora trimake ora kaya mangkono kowe mati dening aku apa aku mati dening kowe Mas ora bisa payu pokno kekuatanmu lan uga tokno kasektenmu iki lho aku sampe mati lah dalah bocah siling karo bocah perang-perangan kowe arep mlayu ning ndi man kowe tak gujer rasa jebul ora iso polah kowe mau tak uber mancolok kidul mancolok kulon mancolok ngetan ora apa-apa iya kok dening aku yen kaya ngono iki lho tanpa lono do anggodo podian ora apa-apa mat bismillah ngajak main-main dening aku lah dalah bocah cilik iya neng kesit rosa banget mati dening aku pecah jasmu anggota bloko ngatemi tak goleki ngalor ngidul ora ketemu jebule kowe meru jaranan ning ngatepi ora teges ati iki ngemis tresna sing tak suwun triramu mbok ya rumangsa aja dumeh saiki dadi wong kondang eling janjimu biyen nalika ning sara gedang raja kuwi kang dadi saksine yen sliramu bakal tresna sak lawase ning kandhamu kabeh ra ana nyatane bareng dadi sinden kondang karo aku malah dengan temi sliramu pancene ayu dek ngatemi jok gawe lara atiku aku ngerti suaramu akeh sing nunggu sapa wae do kepintut esok lan guyumu eleng-eleng dek ngatemi ndok ya eling sambur musik adan kang dadi pepeling
nalikane biyen urip kekurangan pengen tuku sampur abang tak rewangi golek utangan lara tresno Mas Kirun susah saben dinane aku mung bisa tresnani nanging aku ra bisa duweni tak sanggane tak trimake lara tresno kaya ngene rasane pikiran lumangsa merga saiki uripe mulya ayo wis titiwanipun anggodo dalasana nomen kemarin nyuwun pamit ya makwah lalu gesamake kalajengaken dening lalu go katindakaken dening para satriya-satriya saking Tari Singo Marok. Ayo Lingger Dimas. Dimas cilik karo Dimas Jabrik. Padha sing ati-ati lek biar turun giri budaya